Wacan bocah ira-iraan Raras blonjo online. Anggitanipun Ekapti Lenda Aneta. Raras miyak tanggalan sing gumantung ing tembok. 2 minggu engkas ultahe Dik Wulan. Aloke. Kowe arep ngadu apa, Ras? Takone Mbak Dias. Gamis wae, Mbak. Dik Wulan katon imut nek nganggo gamis. Aku arep online wae. Wegah nek tuku nyang toko, panas. Kekarone banjur meneng. Mbak Dias nerusake anggone gambar. Raras mbuka HP-ne, ngeklik marketplace. Nuli ngeklik maneh gamis anak. Dheweke nonton foto-foto gamis sing sekirane pantes kanggo Wulan, adine misanan. Bareng nemu foto gamis werna pink, Raras takon marang sing dodol, "Apa barang kuwi isih ana?" Lagi 2 dina candhake, pitakone Raras diwangsuli. "Bisa, Kak? Alamat Kakak di mana? Nanti saya tunjukkan ongkirnya." Sakwise regane cocok, Raras banjur order gamis kasebut. Raras ngandani ibune lan Mbak Dias yen sak wayah-wayah paket pesenane teko supaya ditampani. Raras titip amplop cilik isi duit rega gamis mau. Sedina, 2 dina, 3 dina, saben mulai sekolah, Raras mesti nginguk umplung sanding vas kembang. Pranyata barange durung dikirim. "Kok suwe ya, Bu? Paketku durung teko," ujare Raras karo mbesengut. "Coba takon meneh nyang bakule, wis dikirim apa durung gamise?" Ibune ngerem-ngeremi atine Raras. Raras banjur nyoba takon liwat messenger. Ora ana jawaban nganti pirang-pirang dina. "Nek ora teko-teko, aku rak wurung ngado Dik Wulan," ucape Raras sedih. Mbak Dias ngakon Raras ngenteni nganti sawetara dina maneh. "Lah wong ultahe Dik Wulan kurang 5 dina kok," ujare Raras ora sabar. "Coba ditunggu sedina maneh. Muga-muga sesuk pesenanmu teko. Nek isih durung teko, mengko ngado gandeng Mbak Dias wae." Raras mecucu. Dheweke pancen kepengin menehi kado dhewe marang Wulan. Yen gandeng karo Mbak Dias, rasane kurang marem. "Paket!" Keprungu kurir paket bengok-bengok. Raras cepet-cepet njupuk duit ing amplope, banjur diwenehake kurir. Raras enggal-enggal mbuka pakete. Iba kagete bareng ngerti isine. Isine pancen gamis, nanging wujude beda karo sing ana foto. Gamis sing dikirim iki wernane kusem. Modele ora modis blas. Raras nangis, atine gelo. "Ras, pancen pesen online iku ora gampang. Merga ora kabeh toko online amanah. Wes, gamis iki sumbangna wong liya wae. Raras apa isih kepengin ngado Dik Wulan?" takone Mbak Dias. "Celenganku kari sithik, Mbak," kandhane Raras suntrut. "Pisan iki kowe gandeng sik karo Mbak Dias, urunan, taun ngarep ngonlen dhewe." Raras kepeksa mantuk.
Mbak Dias banjur mutusake tuku klambi gamis lengkap sak jilbabe kanggo Wulan. Ngene ras carane blonjo online. Bukaan aplikasi dhisik, terus milih klambi gamis. Mbak Dias ngeklik gambar gamis kanggo bocah. Foto-fotone disawang siji-siji. Semaken komentare sing wis padha tuku. Nek sing ngomentari akeh lan nadane positif, ateges tokone online amanah. Kandhane Mbak Dias. Mbak Dias banjur ngeklik foto gamis bocah werna ijo pupus. Komentare sing tuku akeh, tur racake positif. Ora suwe ana jawaban saka tokone. Mbak Dias dikon nulis alamat lengkape kanggo nemtokake gedene ongkos kirim. Mbak Dias manut. Banjur dibalesi dening toko online mau bab regane barang ditambah ongkos kirim. Mbak Dias setuju. Sawetara menit candhake ana WA sing ngabarake menawa barange wis siap dikirim. Proses pengiriman barang nganti kapan tekane dikandhakake, saengga Mbak Dias bisa nyiapake duit pembayarane. Rong dina bacute paket sing dipesen teka tenan. Raras diawe dikon video nalika Mbak Dias mbuka paket. Apik, cocok kaya sing dipesen, ujare Mbak Dias. Raras nyemak prosese blonjo online sing ditindakake Mbak Yune. Nah, kowe wis weruh kan Ras piye ngonline sing aman? Aja angger weruh barang apik langsung diklik. Disemak dhisik piye komentare sing wis tuku, piye tokone nanggapi pesenan lan liya-liyane. Tuture Mbak Dias. Raras nggatekake kandhane Mbak Dias. Liya dina dheweke bakal ngonline kaya sing ditindakake Mbak Dias.